Wah wis ngitung neh iki. Wis mestine nyanyi Mandarin wis ana iki. Ya wong sandang pangan anjen teko iki tok ya. Titiyane gandayane puspa tajem iku jare itungane wong ngipi. Kaya lonceng. Aku ngipi jam 3 bengi tak itungi aku jange oleh rejeki. Tiba ya dijak rekaman iki. Bayarane tak gawe nyarutang cak kawo aku ganteng utangku sak klombro. Mula wong urip mulai lahir sampai mati diwajibno tolek ilmu penojo sampai alali. Tapi kita dolor tolek ilmu sing suci nek ilmu sing kliru ojo dilah ya. Terus nuruti nafsu angkara akhirnya mbebayani mentolo barek sak padha padane uga sanapa nek seneng gawe susah liyan besok bakal keton buri ngerti wong urip iku bakal ngondhoe wae wong urip dolor diwajibno berusaha nek ngadepi kesulitan jok gampang putus asa. Kita berusaha kudu sambil berdoa tolek sandang pangan ojo liwat dalan sing dalan sing bener ayo digoleki nek usahane lancar ayo mansuh aku nek diparingi urip enak kita kudu ngerti bareng wong sing kekurangan ojo sampe nek gak iso amal donya amal perbuatan kita kudu eling iku dadi kuat aja pahan. Mula nek wis uripe dolor ngrasa kecukupan ojo lali amal tambah yo diukur barek kemam. Loh, sapa? Bilane lho. Loh, owak lauk pendek ya. Aduh, anu belok aku ngolah kali. Oh, iki sisa jamane sih, Rek. Lah iya. Tapi kepen ngitung.
Iya tak rungokno. Kono kok balak-balak ngeduk. Tak ngedek kene oleh. Soale sampean kan gratis. Coba. Aku kepindho gitu dengan sampean. Ayo coba iki. Dangdut mari lho. Oh iya sih. Ayo Cak, dangdut. Iya, oper. So. Oper meneh, salinas. Jos. Dimulai saiki ya? Iya. Lah engko lah. Pilih gena-gena. Iya, iki lah wis mari anu ta. Sarapan pagi. Ambek sampingan lho. Iya. Aku duwe pacar lo, jenenge Ling-ling. Gadis Mandarin sing bermata juling. Aduh ya. Areke ayu, potongane ceking, bareng dadi bojoku, tak janggelek beling. Beling botol, wis oleh akeh belinge tak edol. Ling-ling ayu lo pancen baheno, tapi sayangne turu ngompol. Ngompol nang kasur, nek ditakoni jarene nglendur. Ling-ling ayu lo tapi rada ngawur, jam 12 bengi umbah-umbah kasur. Kasur isine kapuk, nek ditakoni Ling-ling terus ngamuk. Dituturi lo cuma mantuk-mantuk, wingi bangkrong dadak mlebu geno. Geno asale lemah, diceguri Ling-ling lo genuke pecah. Pancen Ling-ling kakean pole, dikongkon nyambut gawe dadak santai dulu ah. Ling-ling pancen ro areke gondok, jarene kapok tapi kapok lombok. Nek brailo rodok lerak-lerok, saking ayune koyo tomat bosok. Tomat Bombay, pacarku Ling-ling pancen aduhai. Bodine tinggi semempet, cuma sak meter gak sampe. Ya, opo gelan. Ya sampean larana. Sampeyan mari sing entekno. Ngono ta? Iya pernah sing ati sing kasih rek. Cekap semanten Tuhan kula sayan boten borong karasa. Ya, aku seneng sampean soalnya kan gelek gombol Muharram. Kamu Muharram sih? Loh sampean lak Mbah. Oh, ya Loh ya apa? Kene lak guru mbahmu lak serali sih lho. Lali ki lek guruku. Lah sampean mau kok suarane kok iso nomi? Mbah kan sekti. Lho, iku maksud tak gawe ilmu nom biyen lho. Oh, ngoten. Dadi bareng aku ilmu nom tak empakno suaraku iso bater maneh. Sampeyan mboten sampeyan mboten suara tua, Mbah. Kakean mangan gorengan. Kontak kandhani lho. Enten apa, Mbah? Mbah biyen iki lak asale rocker ta. Oh, rocker. Rocker kakek nyanyi rock terus koyo ngene. Oh, iya. Kok eling nduk prapatan iki kok guyang-guyung iki. Lho, Met. Wah, kon sapa kidung? Lho, Mbah. Lho, Mbah ngidung. Mbah iso suarane iso koyo si arek ya. Allah, Mbah ngidung iku. Apa? Kendaraan iku macet kabeh. Listrik ngatek kabeh iku. Paribasane suarane koyo banyu mili. Iki lho tak, Mbah, niku aku krungu kidungan sampean kan ngidung malih, Mbah. Aku Nggih. gak iso nak. Oh, gak iso. Gak iso malah suara nom. Oh. Saiki wis kadung tuwa. Paling kok engko isane lek diundang maneh gak iso. Mbah lek ngomong tuwek kok diempet ngono ya.
Wong tuwek pancen ngono. Oh iya. Pesenku ae lho. Nggih, Mbah. Pesenku nek ana maneh ajakan maneh. Oh, jagakno ban iku. Nggih kapan-kapan lek enten malih nggih sampean duet kali Sapari nggih. Soale Iki kan lancar tambah terusan iki nggih. Kita kenapa terus belajar ngono lho, sampe kidungan terus panjenengan. kon iki meguru lah apa kula kidungan. Tambah ngedung Iki meguru telek ngelmu. telek ngelmu. Golek guru lah golek ilmu senang. Nggih, Mbah. Lah kok malah golek kidungan. Pun, nggih. perkara kidungan iki nomor loro, sing penting kula niki Nomor apa? Lolo. Nomor lolo. Loh, sing apa? Awakmu nomor lolo. Loh, loro. Loro, Kidungan iku nomor yoyo. loro. Loro. Kok kopeng tak Ojo ngomong kidungan nomor loro, Nak. Justru kon dibayar ya perkara ngedon. Lah kidungane kula panjenengan. ya cuma ceritane iki lak kula golek ilmu niku nomor 1 niku. Ceritane niku dalam cerita niku kula golek ilmu. Kok nak dadi muridku. Nggih, jenenge. nggih, Mbah. Tapi kualik lho, Nak. Ya napa? Jane iki ke muridku nek jane. Lho lak ten rekaman. Lah iya. Mestine sing meguru iku aku. Nggih, niku Lah kok rekaman. Aku malah dadi guru. Dalam cerita niki panjenengan niku gurune, Mbak. Nak. Cuma saniki ngelmu napa sih Mbah sing kira-kira kula niki napa? Gak tau mangan tapi wareg ngoten lho. Gampang, Nak. Nggih. Wong bae iki sok ilmu. Nek perkara kon kepengin gak mangan tapi njaluk arek. Nggih. Gampang. Kompo. Ya no. Jam 6 esuk. Jam 6 esuk nang ngarepe omah. Nak. Nggih. Nah, nek ora angin gedhe mangan apa terus. Gak mangan wareg kembung ngono. Gak perkara wareg bae ku mlembung, Mbah. Golek penyakit iku jenenge, Mbah, Mbah. Awakmu gurune gak kliru ta iki? Ya aku biyen nduk kene pancene, wong arek yo rene kabeh ku. Lho, rene kabeh? Entoha banget nduk kene. Mbah Mbah iki- barang yo nduk kene ku. Mbah gak terima lokal sing guru nang. Nggih. Oh, Internasional lho, Nak. temu saking luar negeri. Iya, Saddam Hussein iku murid sapa, Nak? Oh, sing saking Irak nih. Iya, murid sapa iku? Oh, murid sampean. Ayo mbok karo. Kalau sampai mau guru nang kene. Iki golek takon jare. Lek di ngomongi terus sampe engko rasane entek batune wong. Mbah, sakniki kula kalih kartorane butuh ilmu sampe jan. Saniki lek poso-poso pinten dinten lek mboten mangan apa sirikane napa mawon ngombene napa terus lakune ya napa jawabane ya napa terus ana sebab Oh, Mbah, ngomong sampai mangap kok. Lah mbok wis tuwek kon ngomong ngono lak gak iso nyanyi. Mbak tak omongin kaya wong klelep mangap-mangap. Ayo mangap kok. Oh, jadi wis tuwek. Terus niki poso pinten dinten, Mbak? Sing akan datang iki. Nah, kon saulan poso sampai 5 dina. Ndak pasar nggih. Sedina mangane 3 piring. Sing hari kedua dina kaping 7 Nggih. mangane 10 piring. Sing dina kaping 3 12 piring. Mundak terus ngene iki. Sing terakhir sak waktu entek 0, Nak. Akeh ilmumu di kono. Ayo meguru nang liyane iki. Enak rene. Wong motif biasa 7 terus 6 5 ngono kok tambah suwe tambah akeh. Lho, iku lah guru liyane, Nak. Guru pakan badokan iki. Wis ngene, Nak. Awakmu gak krasa mbok menawa ilmu iku tak lebokno awakmu lha iki. Ilmu iku tak lebokno kabeh. Makane wingi bengi kula mari kok rada piar-piar. Lah krasa, Nak. Krasa kesetrum kula. Enggak, ilmu wis temebak nang awakmu kabeh. Oh nggih, kula kraos kok niku. Lah krasa sih, Nak. Nggih, nggih. Lah wingi ono gedebuk jam 12 bengi kok apa, Nak? Napa niku? Lho, Mbah Tibo iki. Wah, itu tak jongkok nang kene. Wong gala adus bengi Mbah amben niku. Enggak, Nak. Ya apa? Saiki awakmu kepengin ilmu wis mlebu Nggih. kabeh. Nggih, Nah, Mbah. Cuma saiki Mbah kate pesen, Nak. Oh, Pesen jange celana, lho pesen celana. Pesen celana. Jange budal ta? Enggak, Mbak iki sakjane salawase kok ndek kene iki, Nak. Iki ono rahasia terpendam. Wah, nggih nggih. Ini rahasia terpendam. Rahasia apa, Mbah? Cuma rene wis wayahe tak wedar nang awakmu, Nggih. saiki tak kandhakno. Oh, ngaten ta. Ya nurut mbek Kertolo. Wat. Rungokno. Wat. Apa kok mbak barang. Kosong. Rungokno, Nak. Ayo berarti ku apa ngono? Ono paribasane, Nak. Nggih. Kepiting cepet kerang, Nak. Napa niku, Pak? Pasang kuping terang-terang, Nak. Nggih, nggih. Bahasa modernnya. Rungokno. Nak nggone padebakne mbah iki, Nak. Nek liya-liyane kon jajak gak apa-apa, Nak. Nggih. Keburu nang buru bebas.
Tapi ana situk sing gak kok neboni nak. Apa, Mbah? Iku ana sentonge mbah siji. Nggih. Nah, iku aja pisan-pisan mlebu kono nah. Masih serak, masih tua tapi lancar omongane. Ada rekaman loh. Jamane nak. Kon gak ngerti nak? Nggih. Mang bengi gak saturu mikir terus iki nak. Dados kula kali Kartola mboten asal mlebet teng Sentong niku. Aja pisan-pisan mlebu rono nak. Nggih, nggih. Ya. Nggih. Ya. Nggih. Leborane Pak. Aja ta. Coba ta. Kok durung iki durung nyengkri kate kula nyengkri mlebu. Aja pisan-pisan. Aja pisan-pisan Nggih, Mbah. mlebu rono. Nggih, Mbah. Ngestoaken dawet, Mbah. Dawet ya apa sih? Apa sih lho ngomong. Nggih, Mbah. Mbah saiki tak munggah nak ya. Munggah napa ndi? Munggah. Munggah sanggar pamujo bronto ya supaya ilmu nembak tambah akeh. Kok tak kenokon kabeh. Pek-peken kabeh. Nggih, Mbah. Nggih. Munggah tak munggah nak. Iya. Lho. Ini Mat, kok kasih Mbak kalem mlebu Sentong. Sebab kono kono barang gaib. Tapi aku gak percaya. Aku juga percaya. Sebab saiki lek ana lek gak ana bukti kan Lah. gak percaya. Mustre lah. Mustro. Ya mustro. Gelem. Ayo nang Sentong. Aku sih ya. Iya sih, ayo. Kartola. Durung sik. Oh. Apa? Burung mlebu to aku sih mlebu. Apa? Mlebu nduk omahe kon niku. Lah iya. Hah? Apa? Kartola. Sira kono sungune lho. Loh, Loh, awakku ulung to lho. lho dadi wedhus. Sik. Kok niki wedhus apa cempe? Cempe duber wedhus. Lah ya Met, mangkane tamet galem mlebu Sentong Dron. Bareng kon ngaca ana kaca Brenggala, metu sungune, metu wulune, kathok ana buntute. Wis rodane aku tak gantian ngono. Keping lho. Kok sawangane apa lho? Apa lho? Lho, Met. Loh, Lho, aku kok metu buntute. Loh. Lho kon wulune kok tambah ireng. Lho dadi lotong Met aku. Suram-suram dewangkara kingken Liremang uswa kang layo Enyo ilang memanise Patananira kang landu Umel kuncang Ranyo maratamu Oh, oh nek sendonan ngono ya. Apa? Kayak dalang ilang sandingane. Longso. Iki jare ngene ceritane wong melas iku jare ngono biyane. Lah melas wedhus mesti iso melas. Aku mbak-mbek tok. Mesti apa met lek riwayat awak kaya ngene. Mangkane wong tua kudu digugu. Lek wong nom gak ngugu karo wong tua akhirnya ya demikian inilah. Lah ya, cita-cita aku minggu iki aku tenangane THR lho kaya ngene mesti iso. Terusno cita-citamu gak apa-apa. Lah kaya ngene mlebu nang ngene THR apa gak dubur berarek-arek aku. Wis apa lagi lho. Iki boleh kaya kempule Pak Korup. Wis ngene met, awak dhewe ayo njaluk sepuro karo Mbah. Nah, mungkin ngelokno mangke. Sebab awak dhewe gak nggugu omongane wong gering. Mbah, aduh Mbah. Blasi, blari. Blai. Kok blasi ya napa? Blai. Blander. Blara. Kula anu napa Kok dhisik. kenging musibah, Mbak. Sitok wedhus. Sitok Lutung, Mbah. Mbah, iki lak gak ero ta. Nggih. Iki sing wedhus, iki sing lotong. Lho, pun. sing potong kacamata Iya, niku. tak celok jenenge engko Semaura berarti iku jenenge. Nggih, Mbah. Sik. Slamet. Oh, nek ngono kok bisa. Wis. Kok nek dadi wedhus wis gak berani nak. Pantes cuma mulai saiki pipimu ngalih nak.
Nggih, Mbah. Pipimu ngalih. Ten pundi? Nek biyen nang ngarep saiki wedhus pipine nang mburi. Mbah. Pun diterusaken cukup sakmoten. Lah, sing tolo sing ndi? Sampe celuk. Kon iku lha apa, Nak? Lha apa? Sliliten. Waduh, mulane Mbah pesen apa sih, Nak? Nggih, Mbah. Aja mlebu turun niku. Entong, Mbah. Entong kok malah. Oh, saniki kula nedhi Walyajati kados manungsa malih, dos pundi caranipun? Nipon. Cara nipon iki apa cara nipon? Carane dos pundi, Mbah kula sanggup nglampahi dos pundi mawon. Ini, Nak. Senajan kon iki murid anggap anakku dhewe. Mbah. Ya, rene kon iku nglanggar perintahku iki kuwalet kon sangga dhewe, Nak. Senasa sakniki kula diken gedhong nggih purun. Lah nek kon kepengin gedhong tak syaratno melawak kampret. Kampret loro-loro. Terus ya napa Mbah kula? Nggih. Supaya kon iku sok Walyajati muni. Nggih. Kon kudu mlaku ngedul terus, Nak. Oh, nggih. Kudu ngedul ngalor. Yo, mari ngalor ngedul. Lah balik jenenge, Mbah. Kok gak ada duit to Maksudku. Terus Mlaku ngedul terus enak yo. njujuk pundi niku, Mbah? Wedok leren-leren nek gak pedhok wong wedok loro, Nak. Wong wedok loro. Wong wedok loro ku nandang Sungkawa. Nggih. Iku tulungan nek wis kon tulung, awakmu iso balik dadi jelma menungso maneh. Dadi wong wedok loro iku nduk Maijen Sungkono. Lho, Nandang Sungkawa. Bae jalan Maijen Sungkono. nandang Sungkono. Lho, kaget aku. Sungkawa. Sungkawa kudu kula tulung. Tulungan. Kula niku diapakaken, Mbah? Nah, iku tulungan, Nak. Oh, kali syarat napa saged nulung niku? Nah, sultane ngene, Nak yo. Biasa kon iku nek wis nulung terus dadi menungso maneh. Lah, cuma dadi menungso 2 menit lho, Nak kon, Nak. Kula mek 2 menit. 2 menit tok. Tambah setengah menit, Mbah. Oh, gak kena dinyang iki, Nak. Gak kena rego pas iki rego pas, Nak. Oh, tapi mungkin saged dadi menungso Dadi malih. menungso maneh. Carane nambani wong ini kali mboten napa, Mbah? Lah, gowo begini sing anak. Tumbak. Lho, Mbah enggak ada napa-napa. Oh, tak gawani, Nak. Nah, Karcis niku lho, kaset peron. Nambani kok karcis wong peron. bakatan Pak Bes kota kok iso. Nggih, Mbah nggih. Tak gawani kipas mari, Nak. Kipas. Kipas. Nggih. Nah, Iya. iki wong bene ngarani kepet. Oh, kepet. Mungkin dikepetaken saged. Dikebetno iku iso. Gak pas. kebiokno kok lho tapi. Kok dikebiono ya, Mas? Ya dikupasi ngono lho. Wis, awak Dikupasi. niku nggih. Lek sing dhisik niku omonge tetes sakniki pun merujut kabeh. Dikipasi. Wis budal dhisik engko tak tututi. Entar bayar. Niki kula saged dadi menungso malih lantaran wong niku lek selama ini isane dadi menungso malih ya napa pisan, Mbah? Kudu kon jabut sungune, Nak. Oh, sungu jabut. Sungune badakan dadi wong maneh. Nggih, pun nek Kudu buntute lho, Nak. mboten-mboten nggih. sungune. Kula jaraken mun jaran dadi wedhus terus. Oh, Mas. dadi wedhus. Pun pangestu panjenengan kula suwun kula badhe matur tiyang ingkang sami. Ya tak edeni kaya banyu mili. Paman Sapari Jliteng. Paman Pate Sapari Jliteng. Ana apa, Dik Ratu? Loh. Dik Ratu. Kula kok sampeyan timbali paman ta, Sun? Ngene, mosok gak krungu. Iku mang ngopo gending bendrong iku mang. Sanes Gusti. Gending Niki apa? wau gending kerek ngencik. Kerek ngencik. Nggih. Mulai iki kabeh kowe tak kandhani. Kanggo jampine negara.
Nggih. Aja sampai negara iki keleben wewelek, ana penyakit ngamuki polo sremet. Oh nggih. Esuk loro sore mati, sore loro esuk mati. Nggih. Ayo saiki melu karo aku mbah bedak nang Wonodribaya. Lah nggih niki pun membedak niki. Oh ngono ya. Nggih. Ayo golek kewan kanggo jambi negara syukuran nek kraton. Sampai niki membedak napa membedak? Mbah bedak. Lah nggih membedak niku lak beto alat tumbak, Iya. tulup, Iya. panah. Lah Nah. sampean beto kendang kali siter. Niki membedak tamen. Kebacut tri wong mbok bedak kok nggawa siter kendang ngopo. Lah nggih kok mlebu kampung, metu kampung biasa lek mlebu alas metu Ya alas. iya. Sampeyan niki biasa sapa alas napa? Lho biasa, wong ratu kok wani. Upamane sampeyan enten swara misteri, Ya apa? sampeyan titen? Oh, ya ciri khas swara kewan ta. Nggih. Ya. Upamane enten oh, macan. cocok nggih. Nek nika enten blok. Petik jago keloro. Oh. Arek. Terus enten malih sing ngeten nika. Napa nih? Kaset bulet. Oh, iki kebacut kan. Ora-ora kewan. Dayak ae. Lah nggih niki pun mlebu alas niki pun enten setengah hari. Iya. Mboten oleh kewan. Ciri khas kewan papat. Lah sampean kok golek golongane kul, Lho, apa? cacing. Lho, lah ya gremetan berangkangan iberan. Oh. Pernah ya. Sing barang gremet niku napa? Kaya to itu mang perutu. Kamu Gremet. iya gremet iku. Sampeyan niki waras ta mboten? Takon gremet. Gremet iku nggih cacing. Lah iya cacing lho, Ula. telusuran iku ula. Telusuran telusuran, iki. iya. Ula cacing lontong iku. Lontong niku kok mboten nelusur ya. Lah bukan apa lak telusur. Are berangkangan niku wedhus, sapi, Wedhus, kebu nggih. anakmu. Sampeyan punya anak ta? Anak kok berangkang sih, Pak? Iberan iki ya manuk. Nggih kadang-kadang mboten anak tok sing berangkang. Lah apa? Masih kula kadang-kadang berangkang. Ngawur ae. Lho. Lah kula nek ngampingi maling niku Oh iya ya. mboten berangkang ta? Nek malih mek berangkang ya. Nggih. Lah iberan aja Iber. lari ulung, gagak, manuk glatik, Oh, manuk glatik. Apollo, satelit, kapal terbang. Nggih. Ojo ketaluwarsa. Nggih. Ayo saiki budal mebedak karo aku. Ngoten ta? Iya. Semua Ojo nggih. dikangelan ya. Semua nggih. Nek ana sumai nggih. Nggih dhisik ta sampean kok kesusu malah. Ana kesusu gimana? Supaya kowe siap siaga golek gegaman arepe bedak karo aku. Nggih lah niki sing dileboni alas pundi mawon. Lho, Pertama alas Saradan, Alasaradan. terus ngulon Wonokitri. nang Gunung Kemitir, Gunung Pitir. Pados Budeng, Iya. Semerap Budeng. Beseru. Kaya sinten? Kaya kon. Ojo nang alas kumitir. Ojo nang munggah gunung alas kumitir kon tau mongkok biyen. Nggih Gusti wong dalane munggah mudhun Lah ngoten. iya aku kuwatir. Nggih. Niki ngeten Gusti. Wis gadik ngeten-ngeten nanti. Kalau wau injing sampean teng wingking, Iya. kula angsal celeng wedok. Celek wedok iki gawe apa ri? Lah. Niki sampean lak nganggur. Iya terus. Lah dijodohaken sampean. Gusti. Hei, aku ki ratu kok. Dia bojo celek wedok ngawur. Malah aku kok ambekan wis kerok-kerok. Saking pegele Oh, nggih. munggah mudhun. Saniki monggo budal mawon nggih. Oh, Waktune pun kados ngeten, pun Iya, iya. mepet waktu niki. Heeh. Monggo. Ayo budal. Monggo.
pundi to Ibu panjenengan kok ngantos sangit. Sangit apane to Nduk wong awak samene gedene kok sangit. Sakit Ibu, kula bingung. Lah iya mulane aku enak ngomong to Nduk aja kaya oli late iku lho. Inggih menika kepleset Ibu. Lah iya menene hati-hati Nduk, aku iki saiki wis tuwek. Bongko kaya ngene. Sampun kata-kata ingkang dipun galih Ibu. Gak Nduk, aku gak mikir apa-apa, mikiri bapakmu iku lho Nduk. Lah wong bapak ampun peok mawon kok. Senajan apa aku maune ya seneng kok Nduk. Lah sakmenika kados pundi? Lah piye Nduk, aku saiki kaya ngene. Maun aku gi enom ya bapakmu seneng. Kaya apa jare bojoku sing ayu dhewe. Kaya apa bojoku sing manis dhewe barang sing wis tuwek kaya ngene aku diguwang, Nduk. Lah kowe kok nusul rene, Nduk? Inggih Bu, kula mboten ngertos menawi panjenengan dipun bucal dhateng wana. Sak mantune panjenengan dipun bucal Bu, kula dipun ruda peksa kalian. Apa? Arep bapakno? Kula. Nggih, nggih ya. Lah kula diwoyok Bu. Doyok karo bapakmu? Nggih. Oh, ala pancen iku ratu kurang ajar ngono. Lah nggih kok mboten ngertos sinten kula menika. Senasa putra kualon lah nggih. Sami mawon to Bu nggih. Iya. Awit mbiyen awit cilik iku jedheke barang-barang gemplok dhewe. Pancen potongane ratu iku ratu ngono ya iku. Lah nggih. Wong bapake potongane pancen muangap ae kok. Mulane saiki Nduk, saiki urip bebarengan karo aku ya Nduk ya. Lah nggih sakmenika wonten ngriki mawon Bu. Lah menika pados jampi wonten pundi Bu? Saiki golek jamu timbanganane sepi ya tak. Ingkang dipun raosaken pundi to? Aduh iki lho balunge potol kabeh aku. Wah, lah iki soro nek mreteli nduk kene. Timbangane kaya ngono Nduk ya, tareng-tareng aku senajan tua kaya ngono aku tau mbene tau kondang Nduk. Sanjange rumiyin kok nderek Pak Surono. Lah mbiyen lagi sinom saiki lah wis tuwek ya gak. Wis apa iki takone? Lah nggih kados pundi? Kula kok nggih kangen to Bu kalian swanten jenengan. Mangga Bu ngidur rumiyin. Ngidung. Nggih ngidung. Pancenan aku siji kok percat-percut ana omongan kok. Lelanono pamit mulih. Arepune nang ndi ki ora ndek omah. Lah nggih masuk ngriki mawon. Jombong serbrok bae. Kawana kelingan bojoku. Drama tem. Tem iku apa? Lah nggih menika lak biasanipun tem. Aku mau tekan ndi ki? Rama. Wis sak drema. Kok Pak Darma iku lho bapakne Surono. Mangkas ditutujo nganti esek iki lho, Nduk. Jadane tasik lantur ngaten lho Bu. mari ya tak gurai kok, Nduk. Gora menapa to Bu? Gurai welut. Monggo dipun lanjut. Kok dilanjut apa nih dilanjut? Lah menika anu Kamu parikanipun. tekan Sadrema ya. Inggih. Among ati pawit. Mati mbuh sak ketekle iki. Mboten menapa-menapa Bu. Kaya. Lawang pancen lagi susah kok. Susah ora kelingan apa-apa, susah gak duwe dhuwit blas aku.
mung kawula dudu jodone. Terus napa iki, Nduk? Anu Bu, bajing loncat. Oh, bajing loncat. Nggih. Dados, Mas. Kene sik kok piye? Oh, jangan khawatir, sing penting pokoke beres bayaran. Bayarnya datur karo Takartolo mengko. Bajing loncat. Kok joget ya? Nggih. Bajing loncat di istana. Iya. Ati lepat karo jana. Ada bajing loncat. Bajing loncat di istana. Iya. Ati lepat karo jana di anjana. Ari kumasuling nang tini, kumasuling lamong sobe, kumasuling lamong sobe, kantaku dang kebanjiran. Kumahama, kumahama, yunana. Kumahama yung anana, sakanula, nakajana. Kaya nga nila gano'n sinanggap ya? Sabar to Ibu. Sabar. Benjang menawi wonten job kula cangking. Tenane kok piye? Nggih. Loh, Nduk, ana apa iku? wedhuse sapa iki? Hus. Wedhus kok nyasar nang Ibu to? Wedhus iki, Nduk. Wedhus aku selah iki lho, Nduk. Kokek. Aku lutung. Oh, lotong. Tapi iso tata jalmu. Lho. Kok iso ngomong? Iya, lek gak ngomong apaan sing tiba. Aku wedhus. Iki wedhus. Wedhus karo lutung. Aku ya iso ngomong. Mangkane ambune ketara lek wedhus karo lutung. Pokoke lebus ya wedhus, Dik, ngono lho. Iki sapa? Iki ibuku. Keneng Ibuku- apa? Keneng apa? Ibuku lara lutung. Lah loro kok mringi sae. Terus aku Bu. kata-kataan kok. Kataan bojoku sing nang omah. Iki mau lara tapi lagi nglipur ati. Dadi ibune iki lorek. Lorek. Wedhus. Wedhus. Lho, wedhus iki lho. Lek ngono dawuhe bapak guru iku bener. Dikon mlaku ngidul ana wong loro. Iki wong loro tapi loro sing situk. Nah, iki to gak loro. Ayo dikipasi. Sing dikipasi sing loro ta sing gak loro? Ya sing ngongkep iki. Kok kipasi? Masuk mbak-mbak ae ta. Oh wis dikae mangan pete bareng kok. Ibuku kok dikipasi. Ini aku digawe bapak guru, nek ana wong kesusahan kudu ditulungi. Ibu tak kipasi mesti penyakite Oh iya. hilang. Kadang-kadang lek dikipasi kupinge hilang. Ya aja. Ya tambah nono ae. Kon niku loto kok banyol ae ora apa. Ini lho, Nduk, beneran ibu arep njaluk tombo mbek lotong tong-tong. Oh, untung banyak kendang iki delok. Nggih, Oh ya iso ngomong, Tong. saged. Aku tambah nono, Tong. Nggih. Pun wayahe lek sampean ku balik malih teng jalan apa, Mas? Jalan Pandan. Tanjung. Telon Ibu. Oh, Tanjung Sadari. Kenal kali Pak Trobos. Pun kula kipasane. Loh, Aduh kok malah Ibu, aduh. Loh, awak ya rontok awak. Penyakit rontok. Loh, ibuku waras, ibuku malah ayu maneh. Ibumu saiki ayu ya? Mbak. Wah, wedhus rongoan. Ibu ae kok mbek. Aku matur suwun
pun ya Tung ya. Ibuku mbok warasno. Iya. Lah ngono ya bener dawuhe guru SD kok, Man. Hah, kono kok guru SD. Iki sakjane sapa sih jenengmu? Loh, aku jenengku Tini. Oh, aku jenengku Nguk. Garane mau loto. Iya, ibumu sapa jenenge? Ibu, aku to. Nggih. Ala wedi senajane lutung gragas potongane kok. Sing geragas duduk lotong. Ya wedhus Iya. Pokoke petuk wong lembu ya mbek ngono. Nggih, Bu, lah niki ngambus-ambus terus kok. Aku jadi ngusingus sedus. Asmane sinten, Bu? Aku Musrifah. Lho, niku saking pundi daleme? Kula napa? Lho iki garwane ratu Loh. iku. Oh, aku bojo ratu elek-elek ngene iki. Loh, napa ratune rayap? Loh. Iku lho, Nduk, omongane kok Anu, ratune semut. kaya meneh ngono kok. Yo ratu kraton iku lho. Lah kok wonten wono wonten apa, Bu? Iki biyen iki ibu ki ayu. Terus? Bareng ibuku iku lara dibuang nang ngone alas. Untung gak dipangan macan. Pangan makjan sopon. Lah macan gak sepiro Pak Can iki sing bayar. Iku lho sing kereng iku lho macan. Macan. Kok enten tiang sajak kok ndugi kraton. Lho. Sak ngoten Bu. Sampeyan bapak nggih. Oh, iku bapakmu. Aku tak gak ngomong. Aku ojo ngomong ya. Ngomong. Nggih, Gusti. Aja nganti kandhek tekan sakmene wae. Oh, kandhek wonten ngesom. Kok kandhek mesong. Aja mandek tekan kene. Nggih. Ayo. Golek kewan sing gedhe. Kewan padha mlayu, Gusti. Lah iya. Ajre kali panjenengan. Lah apa wedi karo aku? Nah, sampean congore ngoten. Re. Aduh. Sapari kurang ajar ratu dicongor-congor. Tak banting kon golek kapok kon, Bu. Lho, mboten kok. Boten apa? Kok nyucrut ngoten mboten. Apa kowe iki ana ratu kok dicongor-congor. Niki lah ibu niki. Lho, sing ndi? Nah niki sebelah sampean kok apa-apa mboten semrap sih. Bu, Apa? Lho. Aku mbak apa ibumu? Aku ndan apa iki kapan? ibuku maksudnya bojoku. Alah saiki ngundang, oh bojoku tak usah ya. Lho, Sapari, iki ibumu bojo biyen. sampean kok potongan lanang ngoten. Iki bojoku biyen. Oh, nggih nggih. Terang-terangan wae tak usir. Nggih, Ya nggih. tak buang sebab biyen loro. Sakit nih. Saiki waras rupane asu. Rupane ayu. Ah, ayo. Ayu rupane. Lah niki anak sampean iki. Rama, Iya nak, iya nak. kula Rama. Iya, senajan kowe iku anakku, alon tak anggap koyo rohku dhewe anakku dhewe. Lho, timen. Wis Bu, ayo mulih nang kraton bae. Piye, Nduk? Ya? Lha sumangga nderekaken mawon. Ora apa nek alas kene ya Aku mulih. janji tapi ya, Nduk ya. Iya, Aku janji. gelem dijak balik karo sampean tapi sampean aja losor ae ya. Napa? Ibumu iki wong ndi asale? Ngelosor Lah wae. tiang Bandung kok. Lho. Lah iya. Niku kok enten lotong kalih wedhus. Menika lotong Lho, Eh, tong mbek, rene tong mbek. iki tombek. Lotong kalih Iki mbek. untung tekan dia asale iki. Iki ngene-ngene anu anakku. Ganjan kula Kanjeng Rama. Yo. Lah wedhus iki wedhus iki. Nika nggih saged ngomong kok mbeke. Nggih, wedhus niku kados gadani wak sumo. Wedhus wak somo. Waduh. Ngeten mawon sak niki Gusti Ratu. Iya. Ibu kali yoga sampean niki diboyong teng kraton malih. Heeh. Lah lutung niki kali wedhus niki dibeto wangsul. Oh, kena kraton ae. Mangke lutung ini kita liburan. Ah, iya. Lah wedhus niki dibeleh mawon. Oh iya ngono. Ya Bu, ayo iki dina kowe melu karo aku. Aku dibeleh. Gak kono ta. Kamu yo Kula nek dibeleh kula dikikile lho. Wis, aja kesuwen. Ayo Bu, Monggo. melu karo aku nang kraton. Ayo lutung karo wedhus itu. Wis seneng aku. Melok Gusti Ratu aku dikongkon-ngengon potong ambek wedon. Potong lak tegesan. Lutung ambek wedhus. Lutung,
Wah, aku nyaut apa iki? Mas ape aku ngik. Kon nduk kene aja nyanyi-nyunya ya. Oh ya enggak lho. Bisa ngomong. Nguk. Mari enggak nguk. Terus? Nah, ini ganteng. Oh. Kan Cik nom kan ya? Oh, iya, Cik. Lho. Lho kok iso ngomong kok iso tetegan. Oh, medu si mana. Saiki ngene ae. Kakang Pati. Aku iki jane lutung iso ngomong. Oh, duduk lutung bedes alasan. Duduk. Keleleken. Dadi iso ngomong ya? Aku iso ngomong, jan aku wis suwe no alas mau ketemu karo Gusti Ratu karo putrine sing arane empu sapa jenengmu? Kastini. Oh, aku durung kenalan kok lali. Lah mengane tak kandhane aku lak patene ta. Oh iya, Des, Bro. kon muni Des ngomong karo Kon ngomong apa, Des? Butuh suket ta? Lah aku tadi wedhus mbek suket wis towo. Iya. Ayo mie goreng, mie godhog ngono seneng aku. Mie goreng? Iya. Arep? Arep. Piye Doyan. Kok ngrangsang kok. Aku dadi pate wak klothok gak lek-lek. Oh, tak serodok kapok penanggo dadakno. Saiki ngene ae ya. Nek Jenenge awakmu sapa sih Kang Pati sampean? Aku Sapari. Duh, lah mesti kok Pati kok jenenge kok mek ngono tok. Mesti kan sing Kan apik kuduan. Po. Oh iya. Apa sak pate kok Atmini? Matmini. Pati kok jenenge sapi. Asline ku ngadari. Sipet. Metenteng ngadari. Mestinya dadi Pati ya mbok dijenengno sing umum. Sing ngomong. Pari. Jenengku ngono sing asline Cokro. Cakrane goren biyen. Ya Cokro Sapari. Oh, iya. Sampeyan wis suwe nek keraton kene. Wis mulai cilik aku nduk kene, wis kaya keluarga dhewe. Nah, rene awakmu nduk kene iki dadi ngon-ngonku. Waduh ngingoni apa sih ket mari gak mbok ingoni kok dadakno. Gampang tau mari kon iki gak ngrumangsa dikeki sego kotakan. Maksudnya aku kewan nak ya suket apa lak ya ngono kok. Nek kon dadi kewan tak pakani suket. Iya iya. Nek dadi menungso engko tak suguhi sing enak-enak. Ya. Ya. Terus Saiki ngene, kon tak gawe nang jero keraton. Awakmu aja sampe nang mburi-mburi. Kon bagian mlebu-mlebu kamar-kamar gak apa-apa, ya. Nah, wedhus apa nok kono, nok gesik-gesik kono ya. Nok tegal-tegalan kono lho. ya wis manut aku. Ya ramban-ramban godhong-godhong telo kono gak apa-apa, ya. Iki wedhus lanang suwe. Lanang. Aku dadi wedhus nelowongso lho. Lah apa? Angkel encer gak iso toleh tok ngene lho. Awas ya mlaku aja kebethuk kandar lho. Lah apa? Dilulangi digawe kempyang kono. Mulane pirang-pirang dina gak metu perkara kandar aku. Moh. Ya kene, Iki lek anu golekno wedhus wedok iki sak. Kanggo kanca ya. Aku rong dina rada sumer iki. Wah, wedhus biyen nang ono ben wis mati bejo iki. Kok wedhus gendeng kontokno aku gambar. Bapakne dadang kan. Lek ngono Iki. aku tak nang Ya, taman ngono. keputren ya. Taman ngono ya. Aja mertesi kembang lho ya. Nek Ya, kono Dus. Pengin turu tapi kok wedi. Engko aku enak-enak turu Kanjeng Rama nang jengongok. Aku kudu jaga-jaga terus. Kuwatir koyo sing wis-wis biyen aku. Gak roro mara mbrangkang. Nek ndelok irunge kempus-kempus. Lah, aku kuwi kaya kempul. Wedhus iki lek taman kaputren. Wedhus gak mlebu kamar kuwatire. Iya. Kok kamar iki geseh kabeh. Oh, lah aku selawase kepengin ro kamar kok gak keturutan. Lho wedhus iki nggone nang kebon nek lutung men iso munggah-munggah iso mlebu kamar. Iku rusak. Ijo aku lutunge kon wedhuse ya. Ya kok iso kadung metu sungune aku
Ana sungune. Iki sungune ku tak delepne ngono lho. Wis jaga ana pregolan. Ya wis bagian kandang-kandang ngono aku lah. Mula ana ratu ta sapa rene kandha. Ora kate nanti. Ya ana jero kamar ngancani iki, Gusti. Kau loro. Ya. Kate kurang ajar kon. Aku njaga iki aja sampe apa-apa sebab aku ngerti. Lah wong tuane kurang tepak karo. Ya wis gak apa-apa lah. Iya. Untuk kamar aku dadi obat nyamuk ya apa lah wis. Ya Wis kono. Golek kulite-kulite gedang ngono. Jeng Kastini. Iku mau kok gale mlebu apa Lah pedes gale mlebu lek lutung ya oleh lho. Oh, ngono. Iki awakmu ki lutung apa sih jane kok pinter ngomong. Jane ngono jare ngomong lutung sak sarung. Misale aku tahu lutung mlebu sarung biyen, ngono lho. Ngene lho aku jane ngono lho ya, Bud. Hah. Loh. Loh. Lho ya. Loh kok malah ganteng. Loh lutung kok malah ganteng lho. Ojo banter-banter kok ditabuhi. Ojo. Iki kendange kudu ngeplak ae. Heran aku. Sik ta. Wis ngene, kon tak kandhani, meneh-meneh ae tak kandhani sapa sejatine aku. Aku ku dadi wong ku jare Mbah Guru ya, mek 2 menit. Lho wis mulai balik, balik. Loh, balik nah. Loh, apa? Tuh, ana wong Gusti Ratu rene. Ratu, kon iso. Aku tak jan. Nek. Sopo gremang-gremeng. Wah. Waduh. Aturane curi geni aku. Coba tak lebonane. Loh, Kanjeng Rama? Iya aku. Jenengan? Iya. Wonten menapa? Sopo sing ngomong-ngomong nang jero, Mang? Radio. Kebiyen mulo gak tau nggawa radio kok muni radio bareng. Ojo alasan mencla-mencle sing genang ngomong karo aku. Lah kula pados hiburan kok Kanjeng Rama. Oh, apa kok melu wae lutung nggih? Ngakuk-ngakuk ora nyeluk kowe mikir. Oh. Loh. Lutung kok nggih hari ini. Nang ndi? Kasine ibumu nang ndi ae? Ibu nggih wonten mrika. Iya. Kaputra ngrika Kanjeng Rama. Kula piyambakan wonten mriki. Nek ngene, nek Kok bengenge? Lho ora ngono, nek ibumu ora ana kowe ijen, waduh tepak nek. Wonten menapa to Kanjeng Rama? Nah, saiki aku ngomong apa anane. Aku nek ndelok awakmu ku mesakno. Melas. Ngerti timbangane uripmu kaya ngene, uripmu apa tak muktekno. Nek ndelok irunge wis mekar-mekar iki. Wah, akeh luput nek aturane. Aja kuwatir. Perkara ibumu iku urusanku, sing penting awakmu. Sampun Kanjeng Rama. Sampun. Ibu melok ae ku ngakuk kae. Kuk ratu cerongoan. Lho, sapa ngomong? Sapa ngomong? Sapa ngomong iki nak ratu cerongoan? Ratu cerongoan. Lho, lho Tong. Kowe kok sapa sing ngomong lho Mang, Ratu berdikasa. Lho, kok iku kaya wak setu ngomong. Sapa iku? Lho Tong. Apa? Ing atase kewan ku iso tata jalma. Panjenengan aku cerongoan. Aku lutung iso ngomong panjenengan. Lho, kok aneh? Lutung iso ngomong. Aneh anjene ngene lha iki marahi kok. Nek ngono awakmu kurang ajar wani barek aku nek ngono. Ngene Gusti Ratu, aku gak manani karo Sliram. Terus manane perbuatane? Manane perbuatane terus kok melok ngomong, Lho, terus sampe apa kon? Pokoke sampeyan tak elingno sebab iki anak sampeyan bener anak kualon tapi tindakan sampeyan ora bener. Lah kanggo kon, nek kanggo aku bener. Lho, kanggo sampeyan bener. Iya. Iki gak alem aku. Aku pendampingi karo putri sampeyan. Lho, wani barek aku kon. Apa tak beteni? Anak iki enggane kok ribut wis kepriwe enggane lah. Aduh. Ya iki arene ngapak-ngapak ora ngapak-ngapak. Anak apa ki jajalan apa kok pada ribut-ribut terus dewek? Lah ini. Tong apa tong? Anu niki Gusti. Niki sinten Gusti Ratu ni badhe remen kali putra-putri panjenengan. Oh, dangkelane kita. Nggih niku sing kurang ajar niku. Iya, aku ya ngerti. Nggih. Ngene tak kandhani. Maju. Iya, Bu. Ora maju Ora mate. usah celo medan kowe ya. Sampeyan wong tuwek kaken Polah. Iya, Ora kertek kapak-kapak. Iki opo ae melok ae. Aku ngene temen. Iya, Bu, Bu. Awas kon ya tak plintang kon sirahe kon.
Apa do diplintang itu? Diplintang iki cara kene di setep. Nah, ngerti ya? Diplintang kok. Ya, plintang. Wis tuwa, ora ngerti ta iku anakku. Ya wis ngerti aku. Karena Kenapa dewek. arep dirabi karo sampean? Ya maaf ae ndelok sepuro Maaf aku. sepuro apane sing sepuro? Aku sing saleh. Aku sing salah. Lho. Loh, lotong. Loh. Kok malah wong maneh awakmu he? Nah, Wis aja malah lotong po, enak ngene ae ya ambek aku ya. Kira-kira wis gak malih dadi lutung maneh sebab iku wis katintek. Lotong cinta nang anakku, Tong. Ngeten nggih Gusti, Iya, kula iya. niki nggih jane mboten cinta tapi kula ngesakaken kalih putra-putri jenengan. Iya. Sejane kula niki sinten ngoten sampeyan lak mboten ngertos. Gak ngerti sapa kon jane. Nek kepengin ro critane sampeyan takon kalih mbah kula. Oh, iki ta? Lho lah niki lak mbah. Mbah, Aku nak sing recarane. kula temutaken, Mbah, sinten lotong niki, Mbah? Mbah. Iki lho sing safari iki lho nak. Nah niki sejarah kula sing semerah. Ya apa, Ri? Sing niki lutung niki lah njelma manungsa jenenge Kartolo niki. Iya. Niki sanes tiyang lintu niki anak sampean Lho. biyen. Nalika sampean mboten seneng kula dikengken guwak. Lah niki mboten kula wacanakaken guwak, kula titipaken kali Mbah. Bener, niki. tak kokon buah soalnya. Dipakirno omahku nak biyen. Aku kuwatir nek gedhe ku ndongking kawibawan. Lah wujude nggih niki lutung niki. Oh, dadi sampean guwak niku kuwatir rek jongkeng kapibawan Iya. kedudukan sampean. Iya. Lho, niki wedhus niki kok. Tadi niki sinten, Mbah? Iki bapakmu nak. Oh niki Kanjeng Rama kula ngaturaken kelepatan. Iya, lho. tak terima. Lah niki ibu-ibu sambungan. Iya. Niki Anakku walon. anak walon ngoten niki kula ngmai. Ya gak apa-apa. Lah wedhus iki kok sungune telu. Hei, loro. Ah telu. metu jalune. Wedhus. Perkara selamat sing dadi wedhus. Iki duduk sunguri, situ iku caplak ngerti ya kamu lho. Oh, ana jalune kencete. Mbah, Kartolo dadi menungso. Lah kula niki sampean dadaken menungso. Perkara Kartolos malah menungso. Kon pancen dadi wedhus gak apa-apa nak. Abi ngono kok. Mboten balik dadi menungso. Tahun tes gak apa-apa nak. Ya apa lho, kok gak nelongso lho. Kon iso dolen-dolen nang ngene kono-kono. Kula ngesakaken Mbah kali dekne, Mbah. Ngesakaken Sing lagi niki. warasno. nak. Sampeyan warasaken mawon. Kira-kira kurang pinten taun sih dadi wong iki? Dadi wong kok paling 2 tahun setengah sing tek. 2 taun ya. Kurang 2 tahun setengah. Entek rekaman iki Marian. Kok aku dadekno koyo kon lho. Saken Mbah, sareng kula sampun kepanggih kali Kanjeng Rama, kali Kanjeng Ibu, kali Kakang Pate sing nulung kula. Saniki ngesakaken arek niku sampean jabut napane napa untune? Apa kupinge? Lah niki sampean wujudaken menungso. Lah kula sampean dadaken petik jagung. Wis gampang. Perlu berbabon. Kon ngeliter ae malian. Tak golekane sing patut dijabut iki sing ndi ya? Jabut. Golekane dhisik. Nggih, Dijabut. jenggote Mbak jenggote. Aduh kon niku jago Kakak. loro kok. Niki sing rada nisor mawon. Wis asale menungso balik dadi menungso kena. Lho, Mek. waduh. Dadi menungso aku. Dadi menungso. Buntute sedo. Untungmu jek ana. Ya babak. Butuh tesi ana. Babak numpak bis empuk dadakno kon niku. Butuh tesi jabutan, Mbah, enggak. Betul. Wis tak Nah, waduh. Kok ate sak butung-butunge. Dijabut. Bokonge tebel. Kok niku, Mbah, kula matur nuwun dadi wedhus Kartolo dadi butung. Aku semboyan. Oe.